ingkang badhe kapiyarsa menika lelagon mendem. Mboke ra iso. Mboke wis meneng wae. Kowe iki suwe kepethuk aku lho. Heeh, aku suwe ra ketemu kowe njaluk, Mbak. Jaluk apa? Ya apa ya, Mbak ya? Jaluk apa? Apa iki ya? Jaluk sunat. Heeh, njaluk sunat. Kae lho do dipresani. Aku njaluk dikawinke. Suwe ra kepethuk pisan yo njaluk bojo. Sing njaluk bojo ki sapa? Ya kawinke kuwi. Terus nubruk nek ngendi? Ayo tak mat-matke ra ono iki wis mantan kabeh. Wah Jan, suwe ra ketemu yo cengkoke Jan wah. Miyur-miyur. Karo sapa iki mbok tak mat-mate kaya wis ra ono iki kae. Kae wis ana sing duwe kabeh. Karo kae putrane Pak Ketua RT. Wah ora wani aku, ora wani tenan aku. Aku pilih simbok wae. Oh alah, jan wis. Oh ya. Ya. Oh. Simbok weteng kulo kowe ora wis madang to ana ketan aku tukokno kene tuku ning endi simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno dole piye mbok dicampuri klapa parutan dole rabine gampang paling penting duwe gawean. Aduh simbok ting kawinan aku iki wis mendem wedokan. Aduh simbok ra iso turu awan bengi pengen ketemu ora yo mengkono mbok aku tak nyambut gawe